Yang punya coffee shop atau street food, mau bikin cup ke Chef Nakap aja. Pemesanan hubungi 0856-2551-552. Saya ngarep buri ini, saya kebotongan ini, saya esok sore ini. Ya, ngarep buri kebotongan esok sore ini, di Joko. Tapi nyatanya kecelakaan. Berarti kan di Joko, ditinggal. Lah sedulur sejati sing piye maksudnya. Tahu kurang atau bohong ini kisah aja. Nek apa nanti-nanti nyebut dulur sejati kok Joko Rino kelawan ini esok kelawan sore. Saya ngarep buri ini, saya buri ini, saya kebotongan ini. Kudu di Joko. Lah iyo, saiki aku takut. Tapi nyatane kecelakaan. Iya kan? Berarti kan ora dijogo. Berarti kan ana sing kurang pas iki. Duh iyo, berarti urung ketemu. Paham maksudnya? Iku lho, Mas. Sing utama kudu. Mana kenapa aku takut dulur-dulur? Jadi ini dijogo. Jadi sedulur sejati. Sedulur sejati ki plek lengket. Gak iso ngingkari wong sejati kok. Wis. Lah nek kecelakaan berarti kan orang sejati. Paham maksudnya? Yo. Lho, dulur lengket kok anu. Wis. Pahami ya iki. Iki lho sing kudu ditataki. Yo, ngono lho Mas. Berarti mesti ada sesuatu yang isek kurang tepat. Paham ya? Kamu kok saben kelahiran diwujudi, diunjuki, utawa di ngerteni ya. Utawa diweroi. Nah, makanya tahapan ini kudu ketemu. Piye sejati ini aku mau. Dulu ya, bayar pajak. Es, orang kene, naik arangku. Nek zaman gelem tak wayai, anu arahan sopo-sopo itu zaman kok dari naik gelem kan. Jadi aku ora iso kok langsung nyoh tak anu iki kudu bolak balik enggak. Ketemu kan? Apa saya diomong esok makan ketemu? Paham ya? Saman ketemu, Mas Tarsiti ketemu, ngomong nokin emang. Iku tahapan awal mas bergaul selamat ini. Tahapan awal, ya kan? Jadi saya arane kan ngomong seperti. Lah iyo makanya saman kan masuk tahapan, ngono lho Mas. Lha iku tahapan awal Mas. Ya jadi saya iki. Tapi saya iki mlaku ya kan. Dan jadi wujud kan selamat kabehnya kita. Nih. Iku pangane mantep. Jadi ngene iki muncul mana? Muncul. Nah, sak jerone tatanan iki wis ono, saman kok tak ibaratnya omong lo tak sandingi ya yeah. Ini gumantung sampean oleh melakoni kapan ya apa itu bebas aku ratau kudu yang ini kudu ini ya. Aku orang ngarani ya aku orang ngarani sebab nopo sampean mau ketemu ya ketemu poso 4 jam poso Allah telu dina telu bengi poso pati geni poso mutih poso bayu putih nopono saman kok bakal ditoto dewi oh berarti aku poso iki oh berarti aku kudu poso iki melaku mas cara suara no. Saman urung wayahe ngombe banyu putih saman nerak banyu putih saman kuwato ya ora oleh opo gamane ono kono kudu tatanan kudu tahapan. Jadi berangkat karo morko, karo utuh, itu rapor dulu. Wong kan morkane kan pengen instan, iya kan? Wes aku tak ngelakoni iki cek nang.
yo iso kena apa ora iso. Tapi hasil iki dudu kuwi, sampean kudu runtut. Mana lho nek? Cara wong dakon kan iki kudu mbok iseni, iki kudu nang sini, iki kudu nang sini kudu runtut. Mana? Lah nek sampean teko siji langsung nang 10, lha sing ngene ora nang sini kok yo padha ae. Ora ganti yo oleh, ora oleh. Tapi yo napa nol aku nunggu kasunyatan iku ora koyo ngono. Ngono lho maksudnya. Paham ya? Makanya aku main ngaran dulur-dulur poso aku runtut. Makanya dulur-dulur ini roto-roto panganan ya poso. Orang lanang, orang itu aduh. Masa grup nganjuk, kan grup nganjuk kan ya kayak yes, mana yang poso, kayak nanya wong ini Sidomoro ya, enak yuk, kecamatan Sidomoro wong itu nok Batam anu ni. Wis lang-lang buana. Oleh nomere tekan Batam kali iki. Nggih. Iku. Los telung dina terus begini ngene. Perjalanane wis ora karo-karan. Eneng kiai urip ya ditemoni, eneng kiai mati ya ditemoni. Ya piye. Dadi dhek rumangsa nabi kuwi eneng kiai sing wis mati 2 taun. Nemoni dini, dituntun. Dikono ngene. Apa Sunan Gunung Jati ini barang teko kono dene jenenge Kiai sapa ya wong ngajuk kaya ngajuk kono Kiai Malik barang dene mulai ngomong dulure nek ketemu karo Kiai ketemu karo Kiai kuwi dulure ngomong edan ya kowe wong wis mati 2 taun kepungkur lho lha sing metu ya aku sapa tapi dene jere perjalanan ya ora yane urung iso ngrasakno koyo apa tok kebenarane kuwi kabeh. Ternyata jerene entek aneh ya no. Anu. Saya terima kasih tadi sudah bisa menemukan. Mana nek poso los langsung terus dengan kuwi yo wis arep kok. Mawedo. Tapi lakon iki Mas ya poso ini iki. Ora padha karo bayangane wong. Apa kuat kalah karo bukti Mas tapi iki Mas. Saya kemudian Mas Marso Ano Nene Suwarno waduh, dulu-dulu waduh dolos-dolos mereka ada yang keteguan Mas, aslinya siapa aku lalih? Suprayit Suprayit, no, dalamnya? Namun oh iya, nah, lalih ya aku saat serapakan ini, kita eling lagi sopo lalih ya Nek, Mas ini? Itu Mas Anuri Mas Anuri Lemben ada kepentingan apa ini? Kita ini oh, no. Ya wis, ya sampean pengen oleh aran, engko nomere sampean lebono, kae nomerku, engko kena dicatet jaman WA utawa nomer aran. Ya, wis ora tak bocet. Monggo. Nama lengkapnya? Anuri. Kono tujuan apa mas? Luluh dari wujud sama orang-orang. Soalnya saya ngono mau ucap to iki. Wis. Iyo. Ma, saya ngomong iki loh mas. Namun saya ngomongi kutuh itu loh. Iku saman iso ngomong iso apa yang memasak no. Lah iku kudu ketemu. Mana loh mas maksud ini. Saman iso ngomong apa oh iku kan ono yang memasak no mas. Kutuh suara negara wujud. Padha muni menungso kuwi uripe saka sing maha kuwasa mergo sing maha kuwasa kang kuwasa nguwasakno utuhe dhewe. Terus jadine kan ora ana to. Ya jek. Sapa sing ana? Ora ana. Hei.
patang babi ku sopo asal usulnya kondi iku tanpa dikuasakno karo sing maha kuasa ora ana. Awalnya memang dikuasakno. Ndak mangkane. Bahasane niku gaduh tak ngene. Iya, mangkane ngene lho Mas. Patang perkara sing diarani alwama amara sufiyah mutmainah iku mau. Iya kan? Utawa sing diarani patang unsur iku mau. Iku sejatine ucapan nang dhewe iku mau. Lah ucapan nemone kowe kuwi mau kudu ketemu. Ngono. Saiki sampean iso ngomong kan cuman jiri perasaan loh Mas ya. Mergo paham iku mau. Contoh ya. Sampean iso ngomong alwamahe teko ndi? Jiri kan. Sampean ora ketemu diri sing ndi? Butekno. Ayo saiki ngomong. Alwamah tekan ya Bu. Iya to. Ngono Mas kudune. Jadi kudu mau ini kok dhisik. Ngerti ya sampean? Ngomong kudu ketemu. Ngono lho Mas Dini. Nek kula pahami paham, tapi dereng ati mandi. Lah, mangkane aku ngomong, akeh wong paham. Soalnya paham kuwi teko cerita teko buku. Ana wong cerita diterima, ana wong maca buku diterima. Saman belajar buku, mbok terima, mbok pahami, dadi paham, oh paham. Saiki ra bedo ngene. Saman pegawe apa terus terang takok aku. Pedagang. Dagang apa sih? Ya. Wong dagang iki kudu paham strategi ini. Paham. Tapi nek wong ngerti strategi itu orang tahu praktek piye sih. Gila. Berat. Padahal dereng tanpa itu. Yo mangkane. Ketemu kan iki? Saiki ketemu kan? Iki lho Mas yang utama. Yo ngono maksud iki. Ndok aku ora nyalano, Mas. Mergo aku kene melewati. Ngono kok do aku piye? Lah aku sampe tak ewangi turu lawang. Waduh, hantelan sapu gerang. Bu ora ketemu. Metuki dulure jati kakak wadari. Jirine iki anu nek gelem turu lawang. Lawange iki lho, ternyata iku kiasan. Ya iki lho. Lawange. Lho tak nyatakno tenan Mas iki. Turu. Biasa gak ketemu. Jadi wong bantalan sapu gerang. Kamu kok sapu gerang wis dadi napa? Ilatem dhewe. Oh malah tiba iki sanepan kabeh iki. Nok, ngurine lawang gak ketemu. Aku nang ngarepe lawang, lampu tak pateni aku do. Mergo saking pengen ketemu, nganggo ngene ora ketemu, nganggo ngene ora ketemu, nganggo janjian iki sing salah sing iki. Ternyata lawange iki. Lho iki lho. Apa? Wis paham ya saya temu nono makane nek sampean ketemu kok bakal didawuhi takok tahapane mangke bayar pajak wis mulai bayar pajak iku wis ora neng liyane kudu bayar pajak makane dulu-dulu rene bayar pajak panitia ora wani ayo udah tak bayaran. Saman lakoni itu sing oleh saman dewi sama sing bayarnya itu mboten dipanggi langsung mateng kene kang kuwasa iso kenapa ora iso tapi ya dinyatakno dhisik permasalahane kan nek mateng kene kang kuwasa kan iku di mboten dibuat tapi mungkin rano kasus yang film mboten didamel tapi ngono ya sama tak ada iki kudu ketemu Mas ya sing maha kuwasa kuwi dawuh dawuh iki piye to Mas katon ucapan nanging yo dawuh yo ucapan kok iso Tuhan mengatakan berarti kan ngomong iki kudu ketemu jaluk apa perlu jawabannya? Jaluk nyuara karo sing kuwasa tau perlu jawabannya? Ketika saya berdoa Tuhan aku minta kepadamu berikanlah aku ya. Apa jawabannya? Tau perlu
berarti kan urung ketemu. Paham sampean? Saiki tak ibaratno anak karo pak. Sampean dhewe anak. Anak karo pak. Dalam penguasaan keluarga, ya. Wong tua duwe kewajiban nggone anak. Pak, aku njaluk duit. Jawabane piye? Sampean. Piro utawa kok gawe apa? Ya ora. Kan langsung dijawab. Berarti antara anak-anak karo pak orang yang sekat, orang yang permasalahan. Langsung dijawab. Ngerti ya? Tapi nek pak aku njaluk duit, pak ane ra nyauri. Urung jawabi, urung ketemu jawabane. Apa kira-kira iki sing terjadi? Pasti ono sekat. Ono sesuatu sing urung bisa ditempuh. Iku mas. Dan wujud seandainya gak pernah nyetak aku pengen ngerti menungsane kate ora tau jaluk karo pangeran aku pengen ngerti neo wis kan bahasane sing jenenge jaluk bahasa anu sing jenenge jaluk kan wisdom lajeng namung tumindak saya mawon kan lho mangkane iku nek wis culo sumeleh mas. Tapi nek pembelajaran dari awal kita diajari jaluk, Mas. Oke, sing awal. Iya kan? Ndoh, ngono. Makane selama sampean berjalan iku tau krungu to gak jalukane. Sampe makane aku kan ngomong, cul sumeneh tanpa pamrih, opo wae lepasno kabeh. Sing penting kowe nglakoni urip iku mau. Lu mrai wae urip kowe mergawe-mergawe, tapi gak usah murkane urip. Iku jenenge cul sumeneh tanpa pamrih iku mau. Lho, tapi kan lagi ae to. Nek sing. Nah, kejar kan pulangane. Nah. Tak sambune mangat to sing ojo jan. Wis paham ya. Ndak sing sae mawon mungkin langsung meru. Paham sampean ya. Iki lho, Mas. Merko tahapane sampean ganti wisan. Ngono lho, Mas. Mangane najan sampean iki ketemu karo tatanan tapi sampean kudu ketemu karo lungguh kasunyatan. Ngono. Iku tatanane wujud. Ngono podo mas, aku kebiasa nyung lewati mas tahapan menutupi ngono tapi ibaratnya sekolah lulu suara aku kudu pok wujud ini mau ngono maksudnya mereka jadi saya mau poso kena awak EDW berarti nak awak EDW berarti nak aku ngomong kalau saya mau poso porongan jawaban berarti enak saya kurang konteknya kurangnya nondi aku kudu ngerol kudu ngerangkain nek opo iki kudu metani saranu ne lamun ana reget regete sing endi lamun ana sing kurang-kurange sing endi lamun to opo sing kudu tak lakoni iku sing kudu tak pandani ya ngono wae tak lakoni tak bayar lah gambar iki ah ya duyo aku luwih arep bang urat nadinem kuwi kok mlebu metuku ki uripmu kuwi kok kan ngono pengetesan itu kan ya tak sampune di pasrah nih kawan itu kan monggo kerso monggo kewan terserah nih tapi terserah nih itu nah kuwi tahapan sing wis ape mlebu kuwi nek wis mlebu papat kuwi wis ra ono ngono ku sejati kabeh ngono mergo sejati nek ra ono apa-apa kabeh kuasaku dawuh utuh ngono wis mangkane duduhe dudu-dudeke wujud lamun to manungsa wis ketemu gak iso ono apa-apa. Ape apa ya ora iso. Iya. Nek wis ditata karo kuwasa wis. Sampeyan kena nggo bukti mungkin Mas Karsidi sing wis tau anu ngalami ya. Ape njukuk HP. Apa iki panganan Mas ya. Iki sate iki tahu. Ape njukuk sate ora iso Mas. Mesti njukuk tahu. Mergo ku utuh sejati iki gemeng ora pengen rusak. Ngono Mas, nek wis ditata Mas. Jadi lungo kasunyatan niku wujud. Ngono lho Mas iki. Jadi wong iso marep budal aja dhisik. Kape metu nanti musik. Wong sampean ape lurus tenan. Menggo ayo metu kene. Tanpa kesadaran. Tatanan niku ngono Mas, nek wis dikutus dadi iki. Iku ya. Pak. Kalau kamu tempat untuk dorong pekok, karena ini kan bukan sakit minda, kan itu sakit.
Lah iki kudu terjadi. Nek wis lungguh Mas, gak iso. Nek wis lungguh gak iso. Iku sering tak alami Mas. Nek wis lungguh gak iso. Monggo. Monggo. Nek kudu sik. Jadi ini Mas ya, ini bukti Mas ya. Kukui Mas ya, nek tatanan no kuai. Kurep itu wis di setel Mas ya. Orang eneng di cidra di laku. Mau, nek wis tahapan Mas ya. Ketol-tol tatanan. Jadi, orang eneng cidra Mas. Lho, soalnya di Jogo. Mergo kuwasa kang nguasani dhewe kuwi mau sejatine utuh iku mau. Iku makanya kudu ketemu. Iku makanya nek sampean wis pembelajaran tahapan iki tata tatanane ana, sampean kok kudu ketemu karo sing sejati nang dhisik. Sopo kowe sing sejati kuwi mau? Lho ngono maksudi. Karo adine dhewe iki, suaraku kudu tumata. Janjiku, ucapanku itu sudah dibuat. Dimengki, gue tak buka. Yang dimengki menunggu dawuh, aku sendawi. Gue kudu nunggu, apa yang tak dawuh. Onoku anak-anak kue, kue karo aku utuhnya sejati, sejati ini dawuh, utuh suaraku. Gue menunggu dawuh, apa yang tak anda no. Yang kono kue kuduhan ini, tapi janji dimengki tak duduk no. Yang kuret kue kudu, tapi nunggu suaran. Hawaku hawane wujud dina iki, adilku adile wujud. Wujude swara wujude ucap-ucape kuwasa-kuasane urip. Temonono kabeh swara-swarane wujud dina iki, adilono lakune wujud apa wae. Ana tembung sapa menungsa sing iso nglangkai wujud, utuhe menungsa dikuasakno karo kuasane dhewe. Dudu menungso ngertenono yen dina iki aku kowe ucapan dina iki ketemu. Temonono swara nekani wujud dina iki kudu ketata. Andanono tatanane urip kudu ketitik. Ana laku wujud jati diri, ana laku wujud jiwa sempurna. Ana laku wujud janji sejati, ana laku kuane ucap. Ing kono wujudno kabeh menungso di ana laku wujud jiwa sempurna dilungguhno. Ing kene bakal ketemu ing tatanan. Mula tahapan tatanan laku wujud jiwa sempurna bakal ketemu. Laku wujud jiwa sempurna bakal ketoto. Laku wujud jiwa sempurna bakal ketitik. Sejatine urip kudu ketemu karo sapa sing nglungguhi wujude dhewe. Tandha-tandhane dana urip ing kene bakal tak buka. Ana ndi papan dununge urip ing kono bakal ditemoni sapa to aku kuwi ucapan suaraku dhewe. Yen ana urip kudu ketemu karo wujud dina iki, duduhe dulurku kabeh tanpa pembeda, tanpa pengecualian. Aku kang nggugui swara. Swara nekani dawuh sing didhawuhna utuhe sujita. Swara nekani sujita, sujita bukaen ucapan. Duduhe rumakna dulur, rahasia iki ora ana sing luweh rahasia kejaba adile diri pribadi. Tanda-tanda tidak nolaku nunggu kasuaran kesejatian menengok karo adile diri pribadi ing tembi tatanan rahasia iki babahan utuwe swara babahan utuwe hawa menengok karo adilem diri yen kue wis kebuka lungguhku kue utap dina iki tak sejateni ojo metu saka murkaku. Ngene sejatine kabeh kuwi aku sing nampa. Omongan kabeh kuwi aku sing nindakno, ning kabeh kuwi kudu mbok temoni karo urip sejati dhisik. Lakuku iki lungguh kuwasa nekani wujud. Wujud ana hawa, wujud ana kuwasa, wujud ana utuhe swara. Ana menungsa nglakoni wujud, ana menungsa nglakoni utuhe wujud. Apa wujud wis ditata, apa wujud wis disuwara, ana kuwasa nekani uripe kuwasaku kowe utuh.
laku nekane kowe, kowe kudu ketemu karo aku, kowe ucapani. Dudono kabeh apa sing dadi kesejatian. Swara nekane swara, swara dawi swara, kuwasa nekane wujud iki dino kowe tak buka. Tondone menungso ketemu ing kene menungso ketemu karo ucapan kuasane dewi. Laku utuhe wujud ing kono kowe kuduane ngadepi, ing kono kowe kuduane netepi dedeki lungguhe kesejatian. Tondo tanda nindakno dawuh yen menungso 2021 ana pengayangane pikir. Lamun onok menungso 2021 onok pah ane laku, pok ane urip, toto utoe dewi, duduwe dawuh ono tembung, 2021 ing utoe menungso bakal ketemu karo kasuaran, kasunyatan, kesejatian, keluluan. Utuwe hawa kabeh ditemoni karo wujude dewi-dewi. Kuwasa nekani uripe menungso ganti kabeh karo laku, yen laku iki wujude dewi-dewi. Ana menungso sing wis iso nekani utuwe dewi-dewi, ana menungso sing ketemu karo kuwasa kuasane dewi. Ana tatanan duduwe dawuh, hawane menungso kuwasaku, kuwasane menungso kendaliku. Lungguhe menungso jiwaku, wasaku, wasanu, duno wujud, opo ono kuwasane hawa, ku utuh kuwasaku. Hawa nekani dewi hawa kuwasa nekani wujud, menungso bukakno uripe menungso, ono menungso ketemu dewi menungso. Menungso ngertenono yen 2021 ing kono bakal kegulung lakune dewi-dewi, ngertenono ojo gentayangan, manjingi dawuh swara tumeka nguasani uripe ana hawa kuwi kabeh. Lungguhe menungso ditemoni karo wujud, luluhe menungso ditemoni murkane wujud. Lungguhe wujud ing kono ketemu karo sing nguasani ya aku dhewe sing ngancani. Lungguhe murkane wujud ketemu karo aku kuwi ucapan sing di aku kuwi uripe dewi-dewi. Temonono duduwe menungso yen wis ketemu karo lungguh kasuaran ing tatanan iki aku kowe ucapan ketemu sapa sing diarani adil karo wujud, adil karo ucap, adil karo urip, adil karo suarane wujud. Roh-rohono yen taun 2021 bukaane wujud jiwa sempurna ya kuwi sing diarani ngadeg ndedegno Jawa Dwipa pungkasan. Ngadeg-dedeg-dedeg no keadilan, ngadeg-dedeg-dedeg no kasuaran. Ono tatanan elaku, yen wis ketemu tembung wujud kanthi slamet sekabehane titik. Ing kono menungso kabeh bakal gentayangan golek tombo ora bakal ketemu yen ono tembung wujud kanthi slamet sekabehane titik. Ing kono tambane kabeh menungso sing padha gentayangan. Lungguhe dawuh papan panggonan ing kene bakal ketemu karo keadilan. Lungguhe menungso rungokno yen ana menungso gonta ganti ucapan ing kono bakal lungguh kenuduhan. Ing kahanan urip aja ingkar karo kesejatian, aja ingkar karo kesucian. Luluh swara tumeka ing kene menungso ati-ati kuwasa nakani babahan tumata. Duduhe swara rungono dulur iki tak terjemahno. Dulur, sak jerone kita duwe keteguhan laku wujud jiwa sempurna iki ing kono sampean bakal keikat maca apa wae. Natakno nalika sampean gelem ngelakoni jujur ing kono sampean bakal ketekan adil. Mula dulur, yen wis sampean keucap karo wujud kanthi slamet sekabehane titik, ing kono sampean bakal nulung menunggu dawuh.
ana menungso sing bingung karo uripe dhewe, ning sampeyan sing iso nulungi kuwi dhewe. Mula siji-sijine tahapan sok-sokane laku, sapa menungso sing kaya dene polahe pitik digorok urung pedhot gurunge, gentayangan pikirane, gentayangan polahe pikiran utuhe ucapane, mloya-mlayu ing kono tombone ora ana meneh kejaba wujud kanthi slamet sekabehane titik. Dulurku kabeh, sampeyan ketemu karo dawuh iki, tondo sampeyan-sampeyan bantuan sapa wae ing sak jerone lungguhe sampeyan ketemu karo wong sing mobat mabit. Mula ati-ati yen sampeyan dijaluki tulung, ditekani sapa menungso kuwi, ya kuwi sing kudu mbok adepi. Mula dulur, tatanan laku ati-ati, mulai aku nyampekno tahapan kaya ngene iki dulur, ya kuwi perhatian kanggo dulur-dulur, aja sampe nandur pikiran dendam. Ora dulur ya. Sampe nandur pikiran dendam sampean kontan kena hukuman dhewe. Dendam karo sapa wae. Pahami dulur tembung iki. Sampe nandur dendam karo sapa wae sing ora ana jurusi, kuwi aja pisan-pisan kowe nandur. Senajan sampean difitnah, senajan sampean disepelekno, senajan sampean disumpahi, aja pisan-pisan sampean nandur pikiran dendam. Rungono, sampean tokno napas satu kali tok wae cukup. Sak jerone sampean nandur pikiran dendam, emosi sing ora tepat waktu, ing kono sampean bakal kena hukum balik sekaligus uripe sampean bakal mubat-mabit. Pahami dulur, tatanan iki bakal ketemu. Mula hati-hati sampeyan tak wai arahan iki cukup kanggo nelaku iki dino tak tutup. Dulurku kabeh, aja pisan-pisan nandur angkoro. Jangan sekali-kali menanam dendam. Ya Mas Irfan, bahasa Indonesia. Jangan sekali-kali menanam dendam. Satu ini ya, ini menjadi ukuran sampeyan-sampeyan sendiri. Karena ini tanda waktu akan dipukul gongi. Iya. Jadi ketika ada seorang yang apa goncang, ibaratnya ayam dipotong belum putus gorokane, ya, tenggorokane, iku sampean pasti akan tahu siapa orang-orang itu nantinya. Dan tugasnya sampean hanya membantu ketika orang itu datang di sampean. Wis ya. Ketika orang itu datang di sampean dan itu sudah otomatis. Wis tak sampaikan. Dan otomatis cara untuk membantu minimal sampean ucapkan sret wujud ganti selamat sekabani titik sret. Kalau itu belum mampu untuk membantu, pasti di situ ada dawuh, pasti di situ ada dawuh, paham ya, tanpa pengecualian. Wis jelas ya, suaraku temoko lho, suara ganti selamat putus sejati tak tutup iki dino kowe kudu jejet karo adil. Hati-hati sapa wae sing ketekan hukum balik kudu tatap nerima kabeh iki. Moga dilanjut.